Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Sabise suwene 6 sasi sing makili, Kolonel Werner Kiwasen wis dicumenengake karo Bapak Presiden Chandrika Persat Santuki ono dino Kemis, tanggal 17 Oktober sing wis kepungkur. Nalikane ono ing acara iki, Bapak Presiden Santuki berpidato nandesake kanggo manunggal komandan tentara iki. Kementerian Volksgezondheid maringi Nasional Strategis Plan 2021-2030 kanggo njogo lan pamriksan baarmoederhalskanker. Miturut Menteri Amar Ramadhin, tujuan iki kudu nduweni kasus sing luwih setitik ana ing taun 2030. Narkoba sing wis ketemu ana ing dinane iki menehi perhatian marang Kementerian Justisi dan Polisi. Sebab iku, Menteri Kenneth Amoksi nduweni hubungan karo layanan-layanan sing nduweni hak ana dina Selasa tanggal 20 Oktober kanggo pamriksan lan keamanane ana ing New Haven. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.